Rian Jelita kaget semua ora percaya. Tembange apa? Ombak Tresno. Wah, ombake banter pirang anu ki metronome iki mau. Oh iya, oh tembange anggere pisanan diunekke mesti rop. Ape Putri Anjelita. Jebul dhewe ngomongke Mbak Tresno ya apik, sumben ombak-ombakan karo calon garwane ya ta Ayu. Ya, kaya calone cita-citane ya pengin duwe bojo kok sok. Oke, Putri Anjelita pesinden saka Ladan Binangun wis ngaturke pambukane ngatur. Ya kita tembangan Mbak Tresno. Sumben dikalemke titik ya sahabat Gus. Heeh, semangatmu sik menggelora. Ya. Suwe ra tanggapan kok ya. Kuwi mau budale do jam 3. Jam 3 koprak wis musuk-musuk kendang. Aku kok bengi ngendang lho sapa-sapa diomongi. Karo moro-moro. Sing ibot ya ngono nyerbeti kibot tek jam 3 isuk ndek iki. Isuk wayangan kok. Eki ya ngono. Mataku. Diblong apa neng kendengane wis panggah ngusuk-ngusuk kibot ya an. Ya. Alhamdulillah rasa syukur kang tanpa upama junjung dalu menika saged sowan wonten dalem agung inggih menika Raka Mas Andikala saha Mbak Marini. Ingkang watara rika semana padha rawuh mapan ana gubuke awake dhewe nggone Mas Andikala utawa Mbak Marini dalu menika kagungan kersa inggih menika miwaha marang tetakane kang putra utawa kitanan utawa supi supitan inggih menika Dik Muhammad Aril Pratama Kala. Oh ngono. Muga-muga apa sing dadi lekase panjenenganipun keluarga besar Mas Andi so Mbak Marini anggen menetakaken ingkang putra dipun paring ana wujuding kelancaran tegese sak bubar iki nggone ndake tasakuran kitanan ingkang putra dipun paring ana rejeki sing barokah, murah sandang, murah pangan, murah rejeki, seger kewarasan, tur kena diarani ingkang putra bener-bener bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane rama lan ibune. Besok bisa dadi wong kang piguna tumrap nusa kelawan bangsa ya nduk. Ya. Allahumma amin. Allahumma amin. Alhamdulillah. Uga rasa syukur najan to wis bar kupatan ya tetep iki sik mangsa riyaya. Kaporo yo nderek ngaturke wujuding selamat hari raya Idul Fitri dumateng para warga masyarakat wonten ing Minggir Sari 1 ya RT 2 RW 1 Kecamatan Kanigoro ya. Nggih, matur sembahun Mas Andi. Mugi-mugi berkah kapurnya dipun pengestoni dening para tamu agung sing padha pareng rawuh sanak kadang pamong mitra tangga teparo lan para pinisepuh jojong. Nyembuh daya, nyembuh donga kang putra bener-bener bisa dadi bocah sing soleh. Mula Bupati Sunatan iki ana sing ngarani diarani Joko. Tegese pralambitan iki sejane akeh sing bakal teko. Mesti duwe cita-cita, duwe gegayuhan. Mula kang saka kuwi muga-muga besok yen wis gedhe bisa dadi wong kang piguna tumrap nusa lan bangsa lan piwulang suci agama. Amin. Amin ya robbal alamin. Coba nduk aku gawekno selawat burda, selawat burda. Kingko sing pimpong Intan karo Fahruludin. Ya. Selawat burda. Diaturke buat keluarga besar Mas Andikala. Muga-muga sak menika sak terusé tansah dipun paring ana berkah. Tentrem ayem nggone makarya ya lancar gangsar, usahane ya saya gedhe, material saya lancar tur kena diarani kapornyata bengi iki ya padha karo ngalap berkah. Oh ngono. Bebarengan kabeh sing padha lek-lekan diparing ana seger kewarasan. Yogane ya ana sehat kabeh. Sindene ya kaya mangkono suarane diparingi resik. Aja nganti serak. Loh resik lak malah ilang. Gak maksudnya resik jernih ngono lho maksude iki. Ngono kuwi pikirane cacak wis senorno. Ya. Wong lek nganggo banyak e anyar e pirang-pirang dina iki. Rumah saya blandreng sewengi barang lho. Apa? Blandreng sewengi. Blandreng sewengi kok bayake gonta-ganti. Sewengi kok gonta-ganti. Diaturke selawat burdah Cak Bagus Mas Fahruludin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah.
Sampai jumpa.
amin ya robbal alamin. Matur sembah nuwun selawat Bunda diaturke. Dadi suasana ini ben iso redup. Sejuk cara tembunge. Ya. Muga-muga dipun paring ngaton remen Mas Andi Kala sak teruse putra niki kados mengaten Dik Muhammad Aril Pratama Kala. Ya. Muga dadi bocah sing saleh, sekolahe ya pinter, bisa njunjung marang derajate wong tuwa. Lho, Allahumma amin. Alhamdulillah. Wong kaya Mas Andi iki piantune blater grapyak semanak sak garwane klebu Mbak Marini. Oh ngono. Alhamdulillah jare menika Adi Soman ngregengke swasana gempil kamardikan nderek ngaturke panglipur. Ya. Jadi ngene iki jenenge dana rasa, Nduk. Ya. Sesuk-esuk dibacutke ruwatan utawa ning sing aran Murwakala ben ilang sukertane ambabar sejatining kamulyan wujude ya iki murah sandang, murah pangan, murah rezeki seger wa, seger waras. Oh ngono. Nggih, tapi sadurunge ngatur panglipur iki mau selawat Bunda wis tak aturke. Ugi badhe kula aturaken swantenipun menika pesinden Tasik kelas 3 SD ning jaman Jepang biyen saiki ya wis gedhi. Mbak Sendur. Mbak Sendur to Mbak Lestari. Derek nggih Mbak Sendur menika kula wau. Kula wonten Mbak Yu. Waduh, pripun kabare sampean? Kula sehat. Loh, kok ketok kuru? Panjenengan? Dalem? Panjenengan sehat. Alhamdulillah pengestune panjenengan sehat walafiat seger waras. Kula mang gaweke. Ora ketang tetembangan ular kambang ya, Nduk. Wis enek 7 tahun aku ora ngrungokke ular kambang ala Sendur. 70 tahun nggih. Dalem? 70 tahun. Malah mau tambahi 700 tahun. Waduh malah duwowo ya. Ular kambang, pelok kena, slindro kena. Si pun di penjang kira-kira. Manut genderi pun? Inggih, wong sehati, karo si gender. Inggih, tak tungake muka-muka sakina mawadah warohmah. Karo, lu karo keluargane dewe-dewe maksudku, ngono lo. Sampeyan yo karo keluargane yo tentrem, Pak Gudel yo karo keluargane tentrem. Ngoten lo maksudnya tak jamak tak tunggu bareng, ngono lo. Ora kok terus sampeyan karo kono terus langsung ning KUA, ojo. Ora ngono. Lha kok rumahku nggak ular kambang diaturke para sepuh nggih. Sedulur-sedulur Minggir Sari. Ya, uga kanca-kancaku sekolah biyen, kanca SMP kene iki pirang-pirang. Heeh, diaturi tetembangan saka Mbak Sendur utawa Sri Lestari. Ya. Niki mau tindak mriki sareng kali rombongan apa pedaan piyambak? Sareng rombongan. Oh, sampean biasane pedaan dhewe lho lek ning Blitar iki. Dengareni iki mau bareng rombongan. Ya kekeselen leh ngelencer bodoh. Masa tenan Sendur iki bodoh karo bojone iso ora leren blas. Bar salat Id ngono wis. Bar salat Id iki wis ning omahe tutupan. Tenan. Lah wong silaturahmi kok ya kudu ngono. Mulai iki jam 10 bengi. Pitung dino kok tutupan terus. Udah subuh mulai bengi rumah satu bedaan montor bedaan hotel yo rata kok yo kayak Sendur ini kan gonceng lah gelem bojone cengkik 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 kayak Sendur ini ngedadol jadi bojone ini sanggok kacar kayak gonceng koper jenengan ini pemorang lo ini kulonnya gini ya tuh jane kayak samen ini aneh loh nah di gonceng bojone ini yang standar ini aja silo tuh cawe tuh kok silo karena jenengan suwira tak sayang lu masa aku domongi kok aku karo samen ini orang peduk bingung nih peduk ya mikir kudu lok-lokan ini niki. Sadel iki wis diganti. Dereng. Sadel iki ngantek buyu ngono. Nggih lancar selama bodo tok. Nglongkop kaya. Maga ular nglongkop. Napa iki? Ular kambang, ular kambang. Ireng jenengane lho. Napa? Enggak usah ngrungokne apa. Oh, nesu.
rumah sakit aja ngono to kowe bodo ya ora nggonku lah sampean iki nek pancen tak goreng iki butuhku awake dhewe iki saling melok-lokan mengelokkan ngono lho aku iki yolokno kok dalang kok ganteng kaya Rano Karno lah ngono paman dalang kok kaya bintang film kudune aku ya mokloke ngono iya wah sendul enggak ular kambang sing gender wis ngereng sing gender iki leng lancar mlaku nene iki ya mbokmu awake dhewe pampir-pampiran mangga jalih trepes dikunceng kok silo wonten wengkon ngriki kinaryo jambi saya uler ka kambang pak carik ditarik cahayu suara kembak sendul kok ya. Mbak Sestari alhamdulillah wis bisa ngregeng ke swasana. Matur suwun Mbak Sendur. Menika wonten murutan gending saking Klampok inggih menika Mbah Wakidi nyuwun britar
kalian gelang kalung. Nggih. Minta lagu Jawa untuk para sinoman gimana caping gunung gubuk asmoro layang kangen dan kembang kopi. Menawa saking Mas Andi kala, wo sing kaguan dalem. Terus diaturke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya metal Jawa. Wo nggih. Kula Andreas Rudi Cahyono lulu saking Tlatah Gaprang Kaligoro kula badhe nyuwun tetembangan gimana cokro kembang lulu kalian kembang Probolinggo kalian Rondo Banyuwangi. Wah ya gimana duwe kasete Duta Nirwana iki Rondo Banyuwangi lagu menika kula paringaken kagem sedaya kru anggota PBB persatuan apa iki apa iki Bakulan Bengi. Oh ngeten persatuan Bakulan Bengi supados dangan dagangane laris manis. Oh ngeten kagem Mak Dalang tambah rezekine lan tambah tanggapane. Amin. Menika saking Andreas ana nomor telepon barang 082338778381 wis esuk sing metu kuwi ngawur. Oke, matur sembahun Mas Andreas nggo diatur kene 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 prikel pangajuan jarweni kene kene dan soko lalat dan kediri kula ora mokal dikenal karo Lidul Bagong wong kediri kok sok tanggal 30 lak panggih wis kanca-kancane kangene terobati menawa sendur kangen weh resmi asih dikangeni Joni ika sing dikangeni Gino nah intan ini nganti sok tuwek sih dikangeni pangasih bunang penerus sora popo kayak kena ini kempong-kempongan kok mas iya tau kena ini kempong-kempongan itu rumah samu loh ngucar duk prigel tinggi ada pun duk tante tembangan mereka soko konco dulur soko singkaguan dalem ngeresake kubu kasmoro soko kelompok mbah wakidi mereka ngeresake Blitar juga mereka saking Pak Ruga ngeresake kubu kasmoro lah Pak Ruga ini aku dewe lah Rudi Garong nggih si Budi Gubuk Asmoro senam ya jadi ben awake sehat aku ngerti sampean pirang-pirang dina iki loro-loronen nggih tenan nggih enten apa sampean sajake apa arep rabi dadak wah sajake apa wis kenal polisi kersane Mbak Putri Rien. Oh ngaten urut-urut sing tuwa dhisik. Sing tuwa dhisik. Masane lho. Putri ki mok lalanin kan ora mok pikir. Anin mok kon dhisik apa keri? Mbak Putri Anin. Nomor 2 no. Nomor 2 di Putri sik. Mbak Putri Rien, Mbak Anin. Anin bar ku Intan. Kok Intan. Lah terus Mbak Ika. Lah Ika kapan? Ngono. Lah nggih niku. Dhisik dhewe apa dhisik sampean karo Ika ketoke? Riyen Mbak Ika no. Oh ngaten. Wis koyo lomba perkeri-kerian lah, mikir karir dulu. Nggih. Koyo sendur biyen Mbak lah men mbok ndang rabi. Ngapunten Mas Udi, saya harus memikirkan karir saya dulu. Sendur biyen. Mas aku ini gulik karir tapi manggawe ke Gubuk Asmoro ya nggih suwe banget ora digawe versi J mumpung wonten ngriki jajal aku manggawe ke versi J engko dinikmati enjoy awake ben sehat sendiri ndek kapan kaya masuk angin tak kon nembang halo halo Bandung ngono iki waras Krisnia masuk angin ora tak kon nembang dhek mergo nalika kata komuni ha ngono tak jamping swidak limo akhirnya dia sehat loh tenang akhirnya Intan karo Ika amin di wirawir aku mambu batang toh yuk iya yuk wo dudu lek krinya we dewe no Mbak Ika tapi diatur ke Gubuk Asmoro yuk Pak Digital kayak ngopot trompet ala tolong aku
Mereka masa dikalah udutan penyanyian gubuk Asmoro. Thank you.
terima kasih matur suwun. Wis mudhuna dilu kek dikeroki ora apa-apa. Ning aja kon ngeroki iwan lho ya. Wong e gedhi. Sekare ngerok nglongkop. Ya wong ya hawa niki adem kok. Oke, matur sembahan gubuk asmoro diaturke kagem sing anggen dalem kene Pak Andikala juga buat warga masyarakat lan penonton sedayanipun lugune para sutresna budaya. Iki mau kanca-kanca kripo sampun kundur. Oke, Mas Tony diaturi tembangan iki mau gubuk asmoro karo Rofik, koplak du. Maksudnya ya asmane padha karo tole koplak. Oke, matur sembahan kundur. Iki glowo ana ya nduk, lho eneng. Kabare glowo ya lara. Eh, dasar iki kok cekrek-cekrek kabeh iki nyang apa to? Botol iki kok kan sirup lho. Mulane lek roh sirup sing siplah iki aja terus. Kaya ora tau petuk lho glowo iki roh siplah iki ya entek sak plastik-plastike. Rumahku. Nyung wedhot wis datane kolu lho. Tangke bantre. Glowo ben nembang. Ah pundutane sing ngangguan dalem. Ngersake ya kuwi lagu Sinar Kosmono tau tak nyanyike ya kuwi lagu Banyu Langit, Banyu Langit. Glowo. Assalamualaikum. Memang kondi. Kula kan kagungan sawah temriki kula. Duwe sawah neng kene? Sawah temriki. Ya tau mok paculi. Mendino. Riyen tanduran kula pari. Pari. Karo bojoku dipenging ora sah nandur pari, Mas. Karo Sri, bojomu kae? Jenenge Sri ta bojomu kae? Loh, mriki nggih Mbak Yu kula enten lho Mbak Sri, Mbak Sri ini. Srini sapa? Mbak Srini mriki. Apa eneng kaya kowe aja ngawur kowe ngarang cerita kowe. Nggih. Rumahku. Nggih bojo kula Sri. Heeh, Srinah ta jenenge bojomu kae? Sringah. Oh. Ora nah to kae Sringah to. Sringah. Oh, jan turunan sapi mulane. Mas ora sah nandur pari. Heeh. Wong mes apa iki ya larang? Wong ngono. Ora sah nandur pari. Lah seneni nomes sudut. Seneni nomes sudut. Mendeleng-mendeleng mripate. Nang pengen nandur pari pangan nandur pari ya ngono nesu. Mripate entek mendelik. Mendelik-mendelik akhirnya meletik. Wegel. Terus piteng sak yaene kuwi ta? Ora sah nandur pari. Lah piye ta Dik nandur kentang ae, Mas? Wo. Lah kok nandur kentang piye? Piye kuwi nalare kok terus kowe kok nandur kentang iki? Aku tekon, Mas. Heeh. Lah kok nandur kentang piye ta Dik? Ya sok sak mangsa-mangsa kathokmu suwek kentangmu metu. Sik ta. Sik tak genah nogah aku. Bojomu ki lho, kowe cak nandur pari ora oleh. Ora oleh kok nandur kentang. Sebabe. Lah jawabe ya sok sak mangsa-mangsa kathokmu suwek kentangmu metu, Mas. Heeh, terus kena nggih tuku kathok. Sik ta. Kentang sing diomongne kentang sing kok tandur kuwi apa? Apa huri kentang kae? Cari ora cetha. Kowe iki ora tau petuk roro kaya terus ngomongke kentangmu. Riyen Mas, kula tak sisir riyen. Kurang ajar kowe iki. Bocah ora cetha. Ya kudune silaturahmi wong ya iki mangsane mangsa riyaya kowe ya rung petuk sinden-sinden. Alah. Ning kene ngene Mas Prih kowe ya ora petuk, kowe ora becek. Oh, gocek. Ngawur lah ora petuk blas lho aku karo kowe. Lho, monggo aku teko ku bengi. Lah kowe tekomu ning kono ya apa? Oh, sak derenge ngirane Kang Prih, wetekne terop kula pun dugi kok. Lho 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 lho, lah nyang apa ning kono? Kon mageri. Ngendelne lek kowe dukun kuwi, eh? Loh, aku mbiyen panen tukang pager-pager, Mas. Loh, magri wong ewoh barang ngono. Loh, tangga kuwi mantenan kon magri. Mantenan kon magri sunatan ngene kon magri. Loh, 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 loh. Kondang glowo mbiyen. Eh, dian. Sak jarene nderekne jenengan. Kene Mas Pri sing magri ya kok. Sing magri kula tak pagri ya kire. Rapet mubeng. Kok sedina saurunge ewoh. Nggih. Lah terus saking rapete ora nek wong becek rasa mlebu. Lah terus tak pagri karo pring soalnya. Wo, lah kowe kudu sing dipagri ning karepe dudu kuwi. Nggih, Bos. Bangi, banyu, banyu langit. Keringan gue? Glowoh bos, bos. Gue bindeng lo kita es. Gue kita kena GB gini. GB apa? Gejala bisu. Biasanya gue. Sami kali jenengan nih. Apa? GK. Apa gue? Gejala kopok. Apa gejala kopok? Wah iya deh, ora sorry bos. Ngawur deh kopok gue, wis mari yuk. Saking ini kopokan ganti putri yuk ya pun. Rumah saku rau cahayu ayu kok kopok yo Banyu Langit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak
Bapak Super, Irsa Pertamina, Telur Seni. Suara angin, angin segeri di hati. Aku ora bisa lali.
banyu langit kok tembange akhire nek widodari medun saka langit. Pundi? Iki jenenge Ika Antonia. Wah, iki ta. Lho kene arep to iki. Iki sinden widodari wae iki. Oh, widodari to. Kamu anggap apa? Kon dhuwur ki manjlok meh kejengklok kok iki ya. Widodari kok kejengklok ku apa ya? Sikile kalem kok. Sikile kesleo. Sumataku. Eh, alhamdulillah. Jan Ika. Tepung karo iki. Nggih, sampun to, Bos. Jenenge sapa? Ika. Lek kae sendur. Sendur. Sendur ki artine senengane duren. Wong ngono. Sendur senengane duren. Wah, anggere nek duren kuwi sendur. Nggih, tomongi. Oh, duren. Eh, lek kuwi Intan, Intan. Intan. Heeh. Ini lho setan. Asline iki. Setan. Kowe iki aja yak-yakan lho ngamur. Bocah iki ora setan. Napa niki? Demit. Lundung dilus dite. Lundung blecek. Anin. Ayo. Anin. Ayo kowe, ayo. Ayo kudu iso. Anin. Bagelan kelas terbangmu wis ora karu-karuan kancane Frey kowe pangetan. Gapan kok ngamur. Anin. Ayo. Anak. Anak apa? Anak Trintintin. Oh, ngono. Anak Trintintin. Sing ning bener. Sing kumpul ka lho, Trintintin. Oh, iya, iya. Wis apik. Anake Tintin. Nggih, anake Titin. Titin Jalan Wilis. Wo kuwi to. Titin kancane Pak Sumani ku lho. Nggih, niku. Nah, iki Putri. Putri. Pupune gampang keri. Oh, ngono. Berarti setengah anu panunen. Pupune gampang keri, Putri. Oh, ngono. Nggih. Lah, saiki aku Rudi. Rudi lek kadung ngerut mesti gwedi. Wo lek mengkerut gedhi. Oh, kadung mengkerut mesti gwedi. Iya. Tomongi ya. Agus. Agus. Ayo kowe. Agus. Agus. Nek angop mesti mangan wedhus. Ngono lho. Kowe iki ora tak umpani lho. Lah iya kudu lho style kendul no awake dhewe kok. Dadi lokasi entuk job nglawak aku arep mesti. Wis gender iki jenenge Pak Gudel. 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 Ayo. Lek diguku mesti medel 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 wo ya lek digugu mesti medel medel oh dadi mlaku lek panggang ngunjukne clanane medel medel lho heeh bener enek tembusane lek digugu mesti medel medel wo ya kegedean weteng iki pira swarane kae nonot nonot heh nonot no nonon none jenot nggih masaku none jenot edan edan iki Ika Ika aku Ika ayo artine sing apik pitutur sing apik lumat kon dhuwur iki sowan Pak Andi Kala lho biantune srawung biantune fair kabeh kabeh wis diartekne gare iki Ika Ika apa gampang kuwi apa iki lho kathokmu lah nyang apa kowe nduting Ika iki lho kathokmu ngawur katoke tak gowo nek 3 minggu. Lah mok nggih apa? Tak balik neneh akhire. Mok nggih apa? Tak nggih ngemuli anakku. Tak kira nek mok nggih tombo kangen. Sak pira? Bocah kok. Anakku lek ora dikemuli gawe katokmu ora panas ora mari-mari lho. Ora anu ditimbuli lah, ditimbuli. Sik tak sisi sik. Ora lho kowe bolak-balik nyiseni sinden lho. Rumangsa duwe irung dhewe ya kowe iki. Heh. Wong irungmu kaya bongkok semendhe kaya ngono mok pomal pamene sisa-sisi ning bangir lho bos. Ya nek sing metu ki banyune lha nek kupilmu. Banjir. Ya kena ora kaya krisnya kaya dipecil. Kelompoknya lumayan mak telepok ngono prakan kaya iki Ika. Ika Dik, iki hajate sunatan. Nah, genahno. Sunatan putrane Bapak Andi Kala. Heeh. Asmane sopo tadi sopo temau Muhammad adik Muhammad Aril, Aril Pratama Kala nah asmo kinaryo jopo tegese dadi lek anak iki jenenge api dadekne ora minder oh ngono ya ngono siji karo tanggoku ki apa nang apa Bu Endang duwe anak jenenge Nunuk Setyawati Bu Endang Bu Endang tanggamu tangga kula sing mlakune ngene nggih mlakune rada medel-medel niki lho oh kae tangga Bu Endang ta jenenge Endang ha terus duwe anak wedok jenenge Nunuk Setyawati adalah Roto Etan Pak Slamet. Selamat. Wah Pak Slamet. Duwe anak lanang. Jenenge Kacuk Setiawan. Wah. Pol jenenge apa lho ya? Aku yang asma kinarya Jopo kok ya. Ki jadul jenenge judul apa ki? Anake jenenge jadul. Tempo dulu nggih. Tapi anak Setiawan Setiawati ki padha karo berpadu saiki. Nggih. Lah telalah niku surup-surup bos teng prapatan Sading kula niku enten tabrakan. Loh, motor banter dua. Bruwok. Aku yo
delok warga padha delok. Mlumpuk kabeh. Nek apa kene? Terus Yu Siti tekan aku, "Wah, sapa sing tabrakan ya tak jawab apa eneke." Tapi ya, nunuke Bu Endang ditabrak kacuke Pak Slamet aku ya ngono. Terus piye wong akhire meteng aku. Kowe iki ya ngawur bocah. Ora cetho. Nggih. Maksude iki ora terus mbobot ngono kuwi. Ika iki presiden sing alus. Wah, cembong ya, Mas. Sandale 30 tahun urung tau ganti. Setun aluse, mlakue plemet, plemet. Ora enek suarane, Bos ya. Cah kene. Lawakan alus. Heeh, bocah jan. Nek nganggo sandangan bayake pink ngene modele. Jajan kaya jajan bodoh kaya madu mongso sing dibungkus nganggo kertas minyak pink jajan bodoh madu mongso sing dibungkus nganggo kertas minyak kuwi wo nggih wo iya jarno suwi-suwi anu mok jarine suwi nglengo nglengo deletek kelas suwi-suwi iya coba diaturi nembang nggih monggo iki tembange napa wis tepung burung karo iki nggih sampun lho bos engko lali lah pirang tahun Thomas ke kancan karo iya alhamdulillah udakara nek 15 tahun Lah mung kancan karo iki. Oh, 15 tahun. Kowe hobine iki apa? Dek olahraga pinter. Olahraga biasa niki. Apa olahraga? Hobine badminton. Lho, iki niki badminton biasa. Layak. Dadi mlakune yo ketok perkasa ngono. Angger kula liwat edok nut kembang. Nggih, to mongi mulai lengen-lengene kan ketawis to. Cemes apa kuwi? Cemesane wah jan koyo deplok bubuk dek iki. Mergo badminton. Badminton. Lho. Pas kula liwat pak pok. Kowe liwat endi kuwi arep endi? Ngarepe ika lho. Kowe numpak apa? Kula pedah montoran. Lho, nyang apa kowe mesti liwat ngarepe ika? Lho, apel lho yo are. Layak mau simpen moga mulemu ya ora di anakmu kowe mau. Pak pok. Lah nang endi? Lah mari ngoten niku ketawis kula liwat to. Lah kok diceluk Mas Glowoh mampir kene lho badminton karo aku. Oh, blater kok dek. Blater. Tugu aja omong-omongan ndek ngene. Ih, tugu. Akhire akhirnya kula mampir aku ra duwe raket lho ik tak sili Mas akhirnya disili raket pak pok dicemes dhuwur tak tadahi dhuwur cemes tengah tadahi tengah cemes ngisor tak tadahi ngisor akhirnya tak balik tak cemes duwok kena apa kena batuke wah ya pas batuk medun sekilan berarti rasido menyunyu nggih pingpong neng utawa badminton neng ngarepan ngrasakne cepesan kula pisan mboten marem nantang malih teng ngejak teng jero omah neng ruang tamu pak pok cemes dhuwur tampani dhuwur cemes isor tampani isor genti tak cemes duwak kenek apane wah kenek gulune wah ya mesti lara kuwi nggih ya pas gulu medun sekilan dodo nggih terus tak tok njaluk badminton malih nantang teng wingking teng buritan neng gedang-gedang pak pok cepes dhuwur tampani dhuwur cemes ngisor tampani ngisor tak wales cok cepes diet kenek apane kenek udeli ya pas udel medun sekilan bulan kowe iki cemesamu iki ledek akhire cemesan kula iki Antonia iya dek kliak-kliak kuwatane kecanda kula iki ndablek wis ben ngono kuwi wong kula iki Bang iki panjen iki mau sijin aku kula mengke munggah nggon panci gara-gara kali umbul tunggu nggih bos. Lah teng napa? Wale lek ngomong aku. Heeh. Nggih. Aku gawekno tembang Blitar kutha cilik. Oh Blitar sik kelingan nduk Ika. Nggih. Buat warga masyarakat bang iki silaturahmi wonten Dalemagung Pak. Bapak Andi Kala nggih. Sepeng iki wektune suwe dadi rileks wae. Nggih. Tembange buka bunang ya Cak Ayu. Monggo. Mas Gaden go. Blitar kutha cilik singka wenta Oh, it. Kagem dulur-dulur pikir sari Kanigoro, nggih, pikir sari 1. Oh,
Cakra Budaya Indonesia. Salam Mita Jawa. Kanca-kanca Glimbo. Wadah suasana hari raya Mas Andi Kala. Perkembangan ini ono jeneng pagelaran wayang jaman saiki maneka warna laris bos perkembangane seni ya yeah. Bagus betul sekali Mbakku aja nganti kleru ing penampa tegese perkara nggarap tembang sing anyar kena ning sing lawas aja nganti ditinggalke tapi babakan klasik mat-matan ki aja nganti ilang oh ngono sing anyar ya aja ketinggalan maksudnya gitu ya. Lho, salam bos. Iki bubar genduk ikan dunia. Aku kepengin ngunggahke ya kuwi. Sinten iki? Termasuk putune Ika iki. Lho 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 lho. Apa? Krisnia. Wah. Kaya oh, putune kok gadi men. Kaya magic chair. Iso magic chair ku lho. Ngaku sinden kok magic chair ku lho. Go wedi lho. Masake iki lho. Ngampur padake kowe. Nggih. Ratus-ratus budal lek kowe iki. Raup ra raup budal iki makane ndek nane wayangane ngendi ngene Mas Pri kowe ra munggah mergo kowe ngresiki ketep. Oke, cara Krisnia, noni. Noni, yo. Yo. Hit. Krisnia wah gue wedi bos eh
gedhi piye to kowe iki? Jan malih. Malih ya Mas ya. Malih mbodi lho saiki. Bapakane trincing mbodi ki apa? Mbodi ombo tur gedhi. Ora lho kok kaya tau kenal-kenal lho terus ngelokke ombo tur gedhi. Kudune kowe iki saiki genahno sing ombo ki apa sing gedhi apa? Ayo opane. Ya nek kowe tak tuntut sing sing ombone praupane nek malih jembar. Kok nek tampah apa piye? Ayo masane aku tampah apa piye? Kowe joyak-yakan. Lumantar karo wong wedok ya aja ngono kuwi. Kowe dilokne wajahmu kaya tampah wis rata bunder tok. Masane aku ora apa-apa piye? Ngampur. Lho, kok wangi to karo wong. Nek mikir sari pak-pak-pak harga diri seorang pria di mana? Karo wong wedok kok. Lah, kaya ngono lho. Nang, lho. Males tenan. Oh, wajahmu. Iya. Kapok kapan? Kayak kapan mau pok nuntuni peletik yo. Ayo. Tak jimbok tak tok nene. Lho le. Kene yo no, kowe wedi kok kowe. Tidak menghargai wanita. Kowe ora ngregani. Ndak, kowe kudune ngregani ngono. Tidak menghargai wanita kamu. Njaluk rego piro wae? 100, 200, 300. Lho. Lho, nyekne sampean iki. 300. Ayo. Gembung bulu tulung agung lho. Satu sak mendeme. Aku padane karo men. Aduh kene srene. Srene aku kok prostitusi. Ayo bersyukur kowe ayo. Masane kok. Sampluk endok kuwi wong kurang ajar, wong lanang ora ngerti karo tata krama. Rai tas dinget mau obok-obok. Rai tas dinget diobok-obok. Ben kapok. Lho. Males. Iki lho. Heh, lha kok didilat iki lho. Bang bayi. Ora spontan anu. Kowe kesempatan kowe. Modus kowe arepe. Reflek yo. Masamu ki lho. Ayo. Ayo. Tak ku kincuane 5 jam merah mau. Oh, lipune ngate. Apa? Lho, heh. Ene apa? Ayo, apokmu kapan kowe? Males. Ayo. Ayo walesen. Telu ya. Ayo walesen. Ayo, nek kowe lanang wae wedok. Lanang lho. Ora mau wales. Ayo. Ayo, sing lima lho. Yanter Kris ben ambruk. Ah, modar kowe. Heh heh heh. Ayo. Heh. Tak ambruk kowe iki. Wegel. Entar wong wedok iki ngalah le. Masa aku arepe dinoda ayo. Ngawur rek. Ayo, jarku malah tak perkosa. Ene. Kelau. Ora ndek etika kowe iki. Ene. Ngawur iki sinden lho. Wong lanang kenek-kenek nih. Tapi yo mau enak penak keri yo an. Kurang ajar. Njaluk ngapura? Bodho-bodho kan njaluk ngapura. Kris, pira-pira? Ayo njaluk ngapura. Kris. Sepira-pira gedhe tekku? Eh kok sik to. Digenahne lek njaluk ngapura digedheke, digenahke kok digedheke. Dikenangi tembunge. Oh, aku kok lali to. Silaturahmi. Kris, sepira-pira gedhe. Karo dodo, njaluk ngapura kowe salah kok nglumono nek salah. Nglumono nek salah. Ora sah mewek, wong wajahmu kowe besek. Kris. Heeh, nyapa. Sepira-pira gedhene nek aku. Eh, sepira-pira gedhene keluputanku. Ngono lho. Ngene lho, tak omong ngene, ngene. Nggih. Sepira gedhene keluputanku, aku njaluk ngapura karo kowe. Sepira gedine? Oh ya wis kene rene yo. Ngono, ngono. Kris. Sepira? Heeh. Sepira gedine tak aku? Lho, kok panggang ngono kene lho. Kowe ngerti prajane tak jak omong-omongan ali lho, Mas. Pamane aku. Dadi Kris, sepira gedine keluputanku ing wulan kepala nyata ing dina riyaya iki aku njaluk pangapura karo kowe. Iya, Rut, tak pangapurani. Lho, tak sampluk kowe. Aku iki nyontoni kowe iki lho. Kok malah yo Rut lho. Iki lho. Sari Mas. Kris, sepira-pira gedine tak aku. Kok panggah ngono to? Aku latah to, Bos. Eh, Kris, eh, Kris. Wah. Wah. Sepiro gedhi-gedhi tetamu pancen gedhi tenan. Tak sohamplok. Ora lho Mas. Mosok to? Ora. Aku nyawange kudu geblak kok. Isin aku. Nyapa kowe geblak nang apa? Apa padake bojomu? Bojomu awake cuwilik ndase gedhi, angger mlaku kaya pentol disunduk biting ngono lho. Ndase. Ndase sine bayi. Ayo rayunan wa. Kowe wong Jawa apa dudu? Jawa lho, Bos. Jawa apa kibas kowe? Lho, kibas aku. Mana yen ka? Ma. Piye, Bos? Mana? Mana? Lambene ditata, lambene ditata sing apik. Mana yen?
mangapi sing cetho, mangapi sing cetho. Sing kok kutan iki Krisnia, pengapa kembang kenongo. Oke, Bos. Kuburan kan. Keren, Mas. Oh, iki turunan gendruwo. Mas, tembunge nek ayo atenan, nek nah yo nah tenan. Nggih, Bos. Yo, sing api, suarane diungkulke, tenggorokane diblendute kaya klarap. Kadang kala suara iki kudu ngono. Oh, nyapor kaya boyo pisan. Yo, sing api. Lanjut, Dik. Nesu. Nesu. Bar njaluk ngapura nesu. Ora ajar. Heh. Lah kuwi nek sapa kuwi kok ombe iki? Njaluk. Ngapura. Yo. Artis tahun jeblok nih terap kok terus ngombe jaluk mana ya gudangan oh enggak mana ya mana yang ke tamanmu ya apa vibranmu apa kanek nopo suara ben keder mana yang ke taman wuyong mana ya mana yang ke taman wuyong apa kaya setrum kaya wong kena setrum akhirnya mau pelatihannya kudu anu tepung wong kang tepung wong kang lan ayu lencet malah kaya buta tutup nang Kris. Iya. Mancaku. Jadi aku gelem ajar mesti apik. Dibalik. Yo. Krisnya sing gandrung kowe, totomane kowe wong guanteng iki liwat ukur. Oh, awakmu gulum kene ono ya. Susah. Iya. Susah lamun. Kowe dadi wong ganteng wae. Den lah. Wah. Eh, mikir nang opo mapan iki lho nyang opo kowe iki? Wang mangku sinden. Heh. Wang mangku sinden. Yang apa? Bapak Joni diduwengkul. Ya Allah. Lho kowe iki ora cetha, nene nata sikil ya sing apik to. Sing apik to, Mas. Ngono. Masyaallah, kowe sikilmu ora isih to munggah iki. Lho kok kaya ndut tok ngono. Lah kok telethong tok ya. Ya. Iye rasamu wae. Piye Mas rasane? Iye rasane atimu. Piye Mas aku lek tong linggu sampe. Ora disawang ki gratis. Tapi lek disawang improne sing tele-tele. Iki mripate cluthak ram. Lah mune ngono tok. Tapi karo bojomu kene ya ngono lho. Ora nek wong lu pangkon-pangkonan terus nembang lho kene karo bojomu. Bojoku tak pangku malah ngentut tok. Orang ajar bojoku. Mulai giyah mangku bojoku. Heh, kok wabot men to, Dik? Eh, bandule. Oh iya. Wabot. Wis nyang jebul ya gendeng ta ya. Aku tak rodok mapan ya. Iki apa teles-teles iki, Dik? Eh, apa? Ngompol ya. Ora didik, Mas. Oh iya, wis apa mikir mak cerit ten ae. Ora kok malah ngrembug kok anyang-anyangen iku lho. Ora sungkan iku ya. Sing rasa jagane wae. Los tak cor iki. Duso. Ya-yaan. Sikil wis ciri iki aja terus ngono kuwi. Kali njajal semaput kuwi. Syukur. Mulu cari nih budal wis nggawa jamu. Bareng tok kene. Sik, aku mlumah isin, Mbak. Tak mongso-mongso katokmu suwek kentangmu metu. Sampun. Kowe kok ya wis jamu to kowe? Lah iya, piye to Mas men. Cukup Bima. Senes. Apa? Sorengat. Apa kuwi maksudnya? Sore diunjuk bengi langsung jengat. Eh, kowe aja ngeres-ngeres lho. Lah iya. Iki sinden lho. Sing jengat apa? Jengat rasane ini lho maksudnya ini. Oh rasa ini ya sok jengat bareng dong. Ya Kris. Melaku-melaku alhamdulillah penonton akeh banget. Podo lingguh. Podo madep rene kabeh. Lagi nek wong loro madep rono malah. Apa Mas?
Roh ya an. Mataku. Ya ya. Senatian hamong sedelo Gulek Titanic ngono wong iki trincing karo lambene gawe men kudu nyosor lan jan pi. Pancen glowo iki turunan mentok kok mbiyen. Keri aku. Alah, wong keri kok malah mepet. Rumahku keri yo ngedoh. Bapakmu ki basong ya wong. Dadi lek apa-apa kudu nyosor iki pancen yo. Nambai sang sami nyawang apa kowe iki tembange mboten angel coba nyocoke gawekno tembang kangen. Oh, wayah wengi ngaten nggih Kris kagem sedaya sutresna budaya pecinta wayang kulit nggih kontring wah kaget aku rehan jan ya nggih monggo buka celuk wayah wengi utan krimis ra umis menika Mas Andreas teater kagem pipi
nuwun Krisnia pinar alumien tembang kangen diaturke komplit kang Bowo. Bowo ning Krisnia apik ning wiwitane sing Bowo kuwi jan kaya wong mengguk. Ning ora dadi boyo karo rete ya tetep mengguk sembako panjenengan tetep tembangan ki indahnya ki nek dinikmati. Nah, kaya Krisna iki nek tembange ya menikmati tenan. Betul sekali. Momo tembang kangen ngono ya mbayangke rasa kangen tenan. Kangen. Kudu ngono. Nggih. Lha apa? Nggih, Bos. Iki mumpung bengi iki ana rawuhe genduk Anin Arabia. Oh, nggih. Kadengaren Anin bengi iki rawuh padahal mambu iki ra teko lho. Mambu iki nendi wong ra nendi-nendi. Mambu iki jagong bayi. Tapi angin kayak dijak corom Bali ya. Kali dek. Di mumpung Patrick yo, wah kalau ngendang semua anget bengi. Nah. Mergo kernete sing ngedram teko. Lengarep-arep suwe. Ya. Kene. Corom Bali. Yo. Cara ngoneke spot Bali iki sing ibot pacakne loro-loro kaya wong Bali ta. Wong Bali. Kayak nyoman swike. Ya, swike nggih. Di Agus I gede manuk. Koplake malah kaya Joko Sembung. Iki Joko Sembung wis ngejar kaya Joko Sambang. Heeh, dadi Joko Sembung nyambangi Joko. Nggih. Anin Joko Manan dong. Anin ki Ida Ayu Komang. Heeh. Terus namine Anin Ida Ayu Komang. Nggih, Anin. Anin. Saking pundi sampean daleme? Blitar. Lho Blitar kok ngomongke Bali ki mau. Sampeyan asli turis? Oh, nggih. Mosok turis irunge ambles. Turis iki. Blasteran, blasteran. Oh, blasteran. Iya, blasteran Jawa. Mbok padha bapakku Singapura. Oh, lho kowe? Nggih. Ha ibumu? Ibu sing ngecat. Terus kowe kuli. Kula sing nguli. Sak omah keluarga bangunan tok bapak. Iya, iki ana Anin. Dadi aja nduduke nek kowe iki keluarga bangunan. Dadi angkat martabatmu ki ben anu, ben munggah. Kaya Mas Andika lagi lak yo bos material. Kudune kowe ngomongke ngono ben ketularan. Nggih. Dadi kowe wis tuku truk ta? Alhamdulillah. Kira? Kira, Mas. Kalih. Lho. Lek mau parkir nang ndi kuwi? Teng dhuwur lemari. Iki trek-trekan. Bocah Anin, ana cakra kembang, ana dewa tresna sing ndi kira-kira? Sing ndi, Dik? Hitungen. Enek sing gatel ya tak kukurne. Ha. Bocah kok yak-yakan. Sing ndi, Dik? Hadi nek Anin nganggo busana pink iki cara wayang no sapa? Sapa, Mas? Cara wayang Sri Kandi. Weh. Pentingane Sri Kandi? Wah, mboten ngertos kula. Aduh, ngertos sampeyan iki. Lha kowe iso ngarani ora ngerti petingane. Lah sing tak ngerti iku mek grup Sri Bojoku tok. Petingane ngerti lah kowe ya. Coba lagune Cakra Kembang ya pundutane mriko saka sedulur Kanigoro. Oh, Gaprang. Gaprang ayo Kanigoro juga. Nggih. Diaturke buat warga masyarakat ditepungke tembang iki suwe banget ora diunekke. Nggih, Bos. Nek sesuasi poso ki ora diunekke mergo iki penyenjo ora tanggapan. Rondo tok. Kembang. Ya, katurke buat Mas Andika lagi tembang melo, tembang halus, tembang hayalan. Yo diaturke. Kontring. Yep. Budaya Indonesia.
Jawa karek mania Indonesia. Pinggir sari dulur-dulur. Lagu-lagu gue udah gawe setahun kepungkur hebat di album ketiga dari Cakra Budaya ya ditepungi warga masyarakat di tembang soko negeri dongeng wo alam kadiwatan ya amin alhamdulillah coba kayak apa ya celanin tetep ana kono tak goleki kanca bubar duit karo wong lanang coba biye pomo saiki duete karo Mbak Tabi apa kuwi tabi kuwi kancaku sampe nang endi nang endi ta kok kon duwe ta malah lho wong tembange tabi nekke terus malah mudun munggah sepatune digawe sik rumah aku kuwi sedulur saka Gedhok wajib wajib to nggih rabu nggih tapi kaya ngapa tak celukke Intan Budi Legowo nggih diaturke sing kagungan dalem iki mau Pak Pak Andikala ngersake lagu albume Duta Nirwana sing kepira ya kuwi Mekat Tresno iki kepira ini Pak Ngebutin orang tak unik kiri teh aku ramen tolo bar nyanyi gue lakon gue raka rukaruan iya baru gue jadi kesannya di nyanyi ini yang ngibut nih Agus yes Ben, ini nyanyi ini danda gue untuk Agus ngibut ini susu ini Intan Budi Legowo iya di ibo, bilo, dimo, kenyes, babu, bimo, lupa, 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 Oh,
ono sayang tiga, ono meneh sayang sayang sipato sayang mangimu mangi bisaku sayang Cengdi. Ibu di dayu bebas memilih wong loro ya. Sayang dua mawa. Sayang dua. Dua lolo loing. Nek cara jawane ngono. Coba sing nyiarke sapa? Ani napa Intan? Apa Danda? Danda. Heeh. Lah padha kon nyiarne Amin Wahing nggih nek kapan kae. Akhire natap mik. Mik kaya. Tapi sapa sing nyiarke glowah ya glowah glowah. Kowe nang tengah wae, nang tengah. Jejer wong ayu-ayu, njajali kaya ngopo? Tok pepet. Alang ujurmu, nek wong buluk diapit wong ayu kaya ngopo? Ya ngene iki lho. Disangka kadoan. Weh. Heeh, terus Dik, wanget tok. Terus malah besang kowe. Iso pepet-pepetan aku kite aku nolak ya. Bocah sehat tok. Hadirin. Hadirat. Nah, Pak Hadirin Suale Plorot. Ngapun. Masih bersama Cakra Budaya pemirsa khususnya para penonton yang hadir pada malam hari ini. Lah munyarne aja ala MC. Oke. Ala komedia. Oke. Masih bersama. Nah, Cakra Budaya Indonesia. Syukur nek upil metu. Heeh. Ini mesti lucu. Lucu. Ya, lucu. Nggih. Masih bersama Cakra Budaya Indonesia. Kali ini ada duo cantik ya, Cakra Budaya. Ada Tepungno Intan saka ngendi? Intan. Intan dari Ngaglik. Anin dari Tugu Rante. Iki kancane cedhek tonggone. Kali ini akan menghadirkan satu tembang terbaru. Ada sayang dua. Sayang dua berarti pipi kanan karo pipi kiri. Untuk itu monggo selamat berhibur, selamat menyaksikan bersama Cakra Budaya. Musik yo. Malah kayak takon. Kok lihat ramu nih lo musik ini dibayar lagi ya. Mau yang kau nih rokok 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 itu. Yo. Cakra Budaya Indonesia bersama cantiknya Indonesia. Yo musik. Datos sayang dua. Yo yo yo. Aku udah orang digugur. Orang digugur ini ya tamu. Angel mentol jan. Diomongi. Cah musik, lek aku muni, yo ini langsung jreng ngono lho, yo ompak. Sayang dua bersama Intan dan juga Anin. Yo musik. Apa omongmu diguku karo cah? Maksudnya iki ora ngono lek aku sayang dua, yo musik. Musiknya angkatan ngono lho. Iya, sayang dua bersama Cakra Budaya. Yo musik. Sing ibu rawani ngangkat. Sing kapane yo banyol ngene iki sing ngangkat mangkat sleo. Akhire ranyang kowe. Akhire mijene ngene Pak Mas karo Pak Sukim. Bocah kok. Mangel ya cah wis. Yo kowe iki tak reken kurang kurang tangke. Pok iki iki karepmu ora karepmu wis nesu bene yo sayang dua diaturke kontring. Oh kontring ngono tok ya. Oh,
Di momong neng minggir sari ono dalam agung Mas Andika Mbak Marsini timbaku jawa bungon ngarung detungo bareng muka-muka keng putra jadi bocah sing soleh amin ditetake dan janggris gede jadi wong kang piguna tumrap nusok lawan bangsa ora lali tetep melu ndonga sesuk dibajutke ruwatan utawa murwakala wae sesuk enek ruwatan kowe disuwun karo sing kang dalem aja nganti kondur miyin amin nggih kowe kon dadi bintang tamu nggon ruwatan lho dapuk napa niku Bathara Kala besok jadi penak lho enek ingkung hau ingkunge gudi telah enek sinden hau telah enek mung sinden amin hau ya ya enek sinden rawuh enek yoga nggih hau kaprok wah padha lanange hau merongos akhire intan nggih gawekno lagu Banyuwangen ana tetembangan sing bisa nggih iki pirang-pirang dina iki pemusiknya tak ganti iki adine Rio sing mulas wayang ya kuwi iki dadi oke melodine asik tunggal iki sing mulas wayang padha Til piye kabarmu Til padaku tak ketir ketir soremu nak video call yang gini kapit lagi tak nyekel Iwan Iwan ter biar kabarmu bingung mau kayak sopo ini kok gedimen ya diatur ini lagu ini kayak ngomong sing bi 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 su bisa bangga Sakra Budaya Indonesia pinggir sari satu salam mental Jawa ono Intan Budi Legowo Terus
bisa diaturke apa? Kalem, Bos. Aja nganti ke darung-darung simbaku. Mangan sate kene sak sunduk rong sunduk dadi nak semu kurang. Nggih. Ning jajal sak rincing kok entek dhewe mesti mesti kemareken. Mula kang saka kuwi perkara tembangan kok dibacutke nggon wanci goro-goro. Apa sih dadi kelangenan kang saro sih dadi kersane penjadi kemenurya nggih Mas Andi kala bisa kasembatan yang sedia kang putra dadi bocah sing sok soleh. Soleh. Amin. Keripik gedang keripik telo titik dang wonten rotong kok disambung nggon wanci goro-goro ya ta bagus nggih Bos.